Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin alladzi an'ama wa tafaddala alaina bi ni'matil iman wal islam. Wassalatu wassalamu ala khairil anam wa misbahidz dhalam wa rafi'il ilmil islam sayyidina Muhammadin sahibi syariah al-fara' ala alihi wa sahbihi ajma'in ila yaumiddin. Amma ba'd. Alhamdulillah, pada kesempatan hari ini kita dapat berkumpul kembali pada pertemuan yang berbeda. Biasanya pertemuannya di kelas dan ini pertemuannya online. Jadi metode saya mungkin berbeda dengan metode-metode yang digunakan oleh Pak Guru. Saya menggunakan Power Excel ya, PowerPoint. Nah, PowerPoint terus diaplikasikan dengan scanan dari kitab hadis tersebut. Jadi nanti tugasnya itu adalah sampean semua menyimak dengan foto-foto yang saya berikan. Nah, foto itu sampean lihat, kemudian sampean tulis ulang, baru setelah itu sampean maknani. Nah, yang saya nilai dari absensinya itu adalah tulisannya. Jadi pada waktu setelah menyelesaikan kelas, kok dia mengumpulkan tulisan dari hadis tersebut dan kesimpulannya, maka ia saya anggap sebagai hadir. Dan apabila dia pun online tapi kok tidak mengumpulkan, maka saya anggap sebagai tidak hadir. Nah, bisa jelas ya. Langsung saja buka kitab Thaharah bab awal itu. Mukadimahnya tidak usah dibuka karena waktu kita mepet ya. Jadi kalau terlalu banyak seperti waktu tahun kemarin saya mengajar hadis, terlalu banyak sama mukadimah, huruful hadis itu semuanya dimaknani, waktunya yang kurang. Nah, karena kita mainnya kelas online, jadi inti-intinya aja yang kita ambil. Nah, semoga walaupun corona ini membawa penyakit, tapi ada hikmah di balik semua wabah ini. Nah, saya yakin Allah ketika menurunkan sesuatu, maka ada hikmah di balik sesuatu tersebut. Nah, tinggal kita bagaimana menyikapinya. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Thaharah ai hadza utawi kiku kitab kang nerangake sesuci. Al hadisul awal ai hadza utawi kiku hadis kang pertama. Ana Amiril Mukminina, cerita saking Amiril Mukminin Abi Hafsin Umar bin Khattab, rupane Sayyidina Umar bin Khattab radhiya muga ngridhani sapa Allah anhu saking Umar. Kala ngendika sapa Umar, sami'tu midanget sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu kang ngucap sapa jeneng Nabi, innamal a'malu, rupane angin pestine sak temene pira-pira amal iku biniyati kelawan pira-pira niat. Wa innamal likulli imri'in, lan angin pestine keduwe saben-saben wong suwiji iku ma perkara nawa kang niat sapa imri'in. Faman utawi sapane wong iku kanat ana apa hijratuhu hijraiman utawa lungane man ilallahi maring Allah wa rasulihi lan utusane Allah, iku fa hijratuhu mongko utawi hijraiman iku ilallahi maring Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Waman utawi sapane wong iku kanat ana apa hijratuhu hijraiman lidunya krana dunya yusibuha kang merkoleh sapa man ha ing dunya awi mraatin utawa krana wong wadon yang kihuha kang nikahi sapa man ha ing imro'ah fa hijratuhu iku fa hijratuhu mongko utawi hijraiman iku ilama maring perkara hajara kang hijrah sapa man
ilaihi maring ma. Jadi bab pertama menjelaskan tentang bab Kitabut Thaharah, tentang sesuci. Ceritakan dari Amirul Mukminin Umar bin Khattab bahwasanya Sayyidina Umar mendengar Rasulullah bersabda, sesungguhnya beberapa amal itu tergantung dari niatnya. Dan sesungguhnya bagi seseorang itu tentang apa yang diniatkannya. Apabila seseorang berniat hijrah atau pergi untuk Allah, karena urusan Allah dan Rasulnya, maka hijrahnya itu untuk Allah dan Rasulnya. Dan barang siapa hijrah karena urusan dunia atau untuk tujuan dunia, ataupun karena tujuan perempuan untuk dinikahinya, maka dia hijrah untuk apa yang dihijrahkannya, ataupun dia hijrah untuk apa yang diniatkannya. Langsung saja buka makna ijmalnya ya. Gharibul hadis nggak usah dibaca karena gharibul hadis itu hanya cara untuk membaca hadisnya. Kalau makna ijmal itu penjelasan secara global. Jadi penjelasan hadis tersebut secara global. Bismillahirrahmanirrahim. Makna ijmal, makna global. Hadza utawi iki hadis. Iku hadisun hadis azimun kang agung, wa qaidatun lan qaidah jalilatun kang agung. Min qaidil islami saking pira-pira qaidah Islam. Wahya utawi qaidil Islam iku al-qiyasu qiyas, as-sahihu kang sahih. Liwaznil a'mali krana nimbang pira-pira amal, krana nimbang pira-pira amal min haitsul qabuli saking sekirane ditampa, wa adamihi lan ora onone qabul utawa ora ditampa ya iso. Wa min haitsu kasrati tsawabi lan saking sekirane akeh ganjaran, wa qillatihi lan sithike thawab. Fa innan nabi sallallahu alaihi wasallam mongko sak temene jeneng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yakhbiru aweh kabar sapa jeneng Nabi anna midarul a'mali sak temene pusate pira-pira amal iku alan niyati ing atase niat. Fa ing kanat mongko lamun ana apa an niyatu niat ana iku sholihatan apik, wal amalu lan amal iku kholison murni liwajhillahi ta'ala krana arahe Allah ta'ala, fal amalu mongko utawi amal iku makbulun ditampa. Wa ing kanat lamun ana apa niat iku ghairu dzalik sakliyane mengkono-mengkono niatus sholihah, fal amalu mongko utawi amal iku mardudun ketolak, ditolak ya kena. Fa inna Allah ta'ala mongko sak temene Allah ta'ala iku aghna ora mbutuhake sapa Allah asyuraka ing kanca anis syirki saking kanca. Summa dhoroba tumuli gawe conto sapa jeneng Nabi sallallahu alaihi wasallam masalan ing conto yudhahu kang den jelasake apa masal hadhil qaidata ing ikilah kaidah al jalilata kang agung bil hijrati kelawan hijrah, kelawan bab hijrah. Faman mongko utawi sapane wong iku hajaro hijrah sapa man min biladi syirki saking negara syirik utawa negarane wong kafir, ibtighaan krana murih thawaballahi ing ganjarane Allah, wa talaban lan murih lil qarbi maring parek min Nabi sallallahu alaihi wasallam saking jeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa ta'allum syariati lan belajar ilmu syariat, fa hijratuhu mongko utawi hijrah iman iku fisabilillahi ing dalem dalane Allah, wallahu utawi Allah iku yurithuhu iku yuthibuhu ganjar sapa Allah hu ing man alaiha ing atase hijrah,
Waman utawi wong iku kanat ana apa hijratuhu hijraiman lil ghordi krana tujuan min aghradi dunya saking tujuane donya falaisa mongko ora ana iku lahu kedue man alaiha ing atase hijrah apa sawabun ganjaran. Wa ing kanat lamun ana apa hijrah iku ila maksiatin maring maksiat fa alaihi mongko iku ing atase man al iqabu utawi siksa. Wan niyatu utawi niat iku tamizul ibadati bedakakene ibadah anil adati saking kebiasaan. Fal huslu mongko utawi adus masalan ing dalem umpamane yuk sodu kang den sejo apa husl anil jinabati saking adus jinabat fayakunu mongko ana apa husl ana iku ibadatan dadi ibadah wa yuradulan den karepake apa husl lin nadzafati kanggo bebersih awit tabarrudi utawa ngalap adem fayakunu mongko ana apa husl ana iku adatan dadi adat utawa kebiasaan. Liniati iku kedue niat fi syar'i ing dalem syarak bahsani utawi ana rong pembahasan. Ahaduhuma utawi salah sijine bahsani iku al ikhlasu ikhlas fil amali ing dalem ngamal lillahi kedue Allah wahdahu halis wijine Allah. Wa huwa utawi ikhlas iku makna bangsa makna al izmal kang global. Wa hadza itu tawi iki ikhlas iku yatakallamu bahas alaihi ing atase hadza sapa ulama tauhid wasairi lan ulama sejarah wasuluki lan ulama akhlak. Wasani tawi kang nomor loro iku tamizul ibadati bedakakene pira-pira ibadah ba'dhuha ya sebagiane ibadah an ba'din saking sebagian kang liya. Wa hadza utawi iki ibadah iku yatakallamu bahas alaihi ing atase hadza sapa al fuqaha ulama ahli fikih. Wa hadza utawi iki hadis iku minal ahadisi saking pira-pira hadis al jawami'i kang global kang luas allati yajibu kang wajib apa al i'tina'u nggatekake atau memperhatikan biha kelawan niat wa tafhamuha lan mahami niat. Fal kitabatu mongko utawi tulisan al qalilatu kang sithik iku latuk tiha ora nekakake apa kitabah ha ing niat haqqaha ing hake niat. Makna hadis secara global. Hadis ini adalah hadis yang agung dari beberapa kaidah Islam, yaitu kias yang sahih untuk menimbang beberapa amal dari sekira diterima atau tidaknya suatu hadis dan dari sekira banyak ataupun sedikitnya suatu pahala ganjaran. Maka sesungguhnya Nabi Muhammad SAW memberi kabar bahwasanya pusatnya beberapa amal itu tergantung dari niatnya. Jika niatnya itu baik dan amalnya itu murni untuk Allah Ta'ala, maka amal tersebut diterima. Dan jika niatnya itu jelek, maka amalnya pun tidak diterima. Karena sesungguhnya Allah Ta'ala itu tidak membutuhkan teman dan lebih baik-baiknya suatu teman.
Kemudian Nabi Muhammad memberikan penjelasan tentang kaidah yang agung ini tentang hijrah. Barang siapa hijrah dari negara syirik atau negara orangnya kafir untuk mencari ridhonya Allah dan mencari syafaat dari Rasulullah, dekat dengan Rasulullah dan belajar ilmu syariat, maka hijrahnya itu fisabilillah, di jalan Allah, dan Allah akan memberikan ganjaran kepadanya. Dan barang siapa hijrah untuk urusan dunia, maka yang ia peroleh adalah hanya urusan dunia, tidak mendapat pahala. Dan apabila ia tujuannya untuk maksiat, maka Allah akan memberikan siksaan kepadanya. Niat itu membedakan dari beberapa ibadah dan kebiasaan. Seperti contohnya mandi. Apabila mandi itu tujuannya untuk diniati ibadah, untuk contohnya mandi jinabat, maka ia mendapatkan pahala atau bisa dianggap sebagai mandinya itu ibadah. Dan apabila mandinya itu untuk tujuan hanya untuk kebersihan saja ataupun supaya badannya menjadi dingin, maka itu termasuk kebiasaan dan tidak dianggap sebagai ibadah, tidak mendapat ganjaran. Di dalam syarak, niat itu ada dua pembahasan. Yang pertama, tentang ikhlas di dalam amal perbuatan kepada Allah. Yang dimaksud dengan itu adalah makna secara global. Dan yang membahas tentang bab ini adalah ulama-ulama tauhid, ulama sejarah, dan ulama akhlak. Pembahasan yang kedua yaitu tentang perbedaannya beberapa ibadah, membedakannya beberapa ibadah dari sebagian yang lain, yang dibahas oleh ulama ahli fikih. Dan hadis ini adalah beberapa hadis yang mempunyai makna luas, yang mana wajib untuk memperhatikan tentang niat dan memahami tentang niat. Dan tulisan yang sedikit ini itu tidak akan bisa menempati tempatnya niat dan hak-haknya niat. Jadi kesimpulannya, apapun yang kita kerjakan itu tergantung dari niatnya. Contohnya penake ngomong ini, Kang, sampean kok kepengen sampean nglakoni apa wae ning sing sampean lakoni kesehari-hari kok dadi ibadah, kuwi tergantung sampean diniati apik apa ora. Contoh penake ngomong ini, ngomong Indonesia terus ilate kaku dadi Jawa ya. Contohnya ngene. Sampean enek wong loro. Sing siji wonge ngerti tentang niat, sing siji wonge ora mudeng tentang niat. Sing siji ngerti nek siwakan kuwi ora kudu nggo kayu siwak. Sing siji ning ngerti nek jenenge siwakan kudu nggo kayu siwak. Lah sing wong sing ora siwakan, sing siwakan tapi menggunakan sikat gigi, bukan menggunakan kayu siwak, kuwi mau ya wis ngerti, aku penting niat nggo sikatan, nggo sikat gigi iki mau diniat nggo niati siwakan. Maka dia memperoleh setiap harinya, walaupun ora tau siwakan nggo kayu siwak, nggo sikat gigi, akan mendapatkan ganjaran sebagaimana siwak. Dan orang yang tidak mengerti atau tidak meniati, ora niati nek sikatan kuwi padha karo siwakan, dek ngertine meng nek siwakan kuwi sak cukupe wae, niatan wis penting siwakan ki yo kudu nggo kayu, ora iso dienggo sikat gigi. Maka setiap hari orang itu tidak akan mendapatkan ganjaran dari bersiwak padahal dek bendino sikat gigi. Nah, padahal sejatinya siwakan kan tidak harus menggunakan kayu siwak. Nah, contoh penake ngomong ngono. Dadi sampean setiap hari kok sampean niati kabeh, wah aku niate ngresiki latar ya nadzafatu minal iman, tak resikilah dadi ibadah. Aku niate yang pasar iki nglakoni perintah wong tuwa dadi ibadah.
Aku niate nggo klambi iki gen nggo nutupi aurat gen ora dadi fitnah ning ndi ngibadah. Akeh banget contone. Tapi nek sampean wis sepenting ngalah, sepenting butuhe ngene, budal tanpa sampean tidak mengetahui ilmunya, tanpa diniati sesuatu, maka itu tidak akan menjadi ibadah. Nah, intinya ning kono ya. Nah, sekarang kan sampean sudah mengetahui perbedaan pekerjaan atau amal pekerjaan yang awalnya diawali dengan niat dan pekerjaan yang tidak diawali dengan niat, walaupun pekerjaan itu sama tetapi hasilnya berbeda ya. Ana kabeh kuwi kudu nek iso diniati sing apik, diniati dienggo golek ridhone Allah, golek syafaate Rasulullah. Nah, ketika sampai sudah mengetahui niat-niat tersebut, maka sampeyan harus mengetahui pembahasan yang pertama dulu. Pertama itu tentang ikhlas. Nah, masalah ikhlas ku ya angel. Apalagi ikhlas itu walaupun badan kita mengerjakan tapi hati ning grundel lah ya bedane. Nah, nglatih ikhlas ki piye? Nglatih ikhlas ki sepenting dilakoni sik. Grundel sik ora apa-apa, sing penting nglakoni sik. Nah, tunggu dilatih, sesuk kulino kok sesuk ikhlas dhewe. Rasa nglakoni sesuatu kok ora abot, berarti kuwi wis ikhlas. Penake ngomong ngono. Sampean didhawuhi bapakne sampean blonjo. Hari pertama ping 3 dikon blonjo terus. Hari pertama ini grundel terus. Hari kedua blonjo meneh, grundel meneh. Hari ketiga grundel meneh. Hari keempat kan sesuai kayak biasalah, aku wis wingi dikon-kon biasa. Lah sesuai suatu kebiasaan itu bisa menjadikan timbulnya suatu keikhlasan. Jadi sementingnya dilakoni sik. Aja ngerasa salah, aku ora ikhlas, ora usah nglakoni, ora usah budal. Wong atiku grundel aku ora ikhlas dadi ora usah budal. Aja ngono sik, dilakoni dhisik. Masalah ikhlas kleri. Sementing sampe niati aku niat iki didhawuhi bapakku nyang pasar, aku tak budal. Kok tekan pasar kok sik grundel atine ya ora apa-apa. Hari pertama, hari kedua kok sesuk nes kulino, sesuk kok atine kelas dhewe. Lah ngono, sing penting budal dhisik. Nah, ya. Aja ngrasa wah aku ki urung ikhlas atiku dadi aku ora budal. Lah wis ngono kuwi dadekne ora bener. Nek kabeh dilakoni ngono ora sida. Wah aku arep ngaji, lah atiku ora ikhlas ndadak ngaji bareng ora oleh ganjaran. Lah nek ngono mikire dadi ora bener. Sing penting dilakoni dhisik. Nah, paham toh? Langsung buka ma yukhadu minal hadis. Mau tawi perkara yukhadu kang dialap apa ma minal hadis saking hadis. Iku al awal utawi kang pertama iku inna midarul a'mali sak temene pokoke utawa pusate pira-pira amal iku ala niati ing atase pira-pira niat. Sohatan ing dalam sae wa wafaan lan nughonine utawa memenuhine wa kamalan lan sempurnane wa naqsan lan kurange. Asani ta kang nomor loro iku innan niyata sak temene niat iku syartu asasi syarat dasar fil amali ing dalem amal. Walakin bila guluwen angin tetapi kelawan tanpa leluwian utawa berlebihan. Yafsudu kang ngerusak apa guluwen ala muta'abbidin alal muta'abbidi ing atase wong kang ibadah ibadatahu ing ibadahe muta'abbid. Asalis tawi kang nomor 3 iku inan niyata sak temene niat iku mahalluha utawi panggonane niat iku alqalbu ati. Falafdu utawi nglafatake biha kelawan niat iku bid'atun bid'ah hasanah ditambahi hasanah ya. Bid'ah dolalah ning bid'ah hasanah. Arabi utawi kang nomor 4 iku wujubul hadri wajibe wedi utawa menghindar minar riya'i saking pamer riya wasum'ati lan dirungu kepengin dirungu wal amali lan amal li ajli dunya krana arahe dunya. Madama ing dalem selagine langgeng apa annasyan sak temene suwi-wiji min dzalika saking mengkono-mengkono riya sum'ah iku yafsudu ngrusak apa dalik al ibadata ing ibadah. Al khamisu tawi kang nomor 5 iku wujubul i'tinai wajibe nemen-nemeni
wajibe tenanan bi a'malil qulubi kelawan pira-pira amale ati wa muraqabatiha lan niti-niti a'mal qulub. Asadis utawi kang nomor 6 iku innal hijrata sak temene hijrah min biladi syirki saking negara syirik ila biladil islami maring negara Islam iku min afdhalil ibadati saking luweh utamane pira-pira. Jadi ma yukhadhu minal hadis itu intinya ya, apa yang bisa diambil dari hadis ini, kesimpulannya apa sing saka gali, faedahé apa, manfaatnya apa dari hadis tersebut. Jadi yang pertama bahwasanya pokoknya beberapa amal itu tergantung dari niatnya, sahnya, memenuhinya, sempurnanya dan kurangnya. Jadi apapun perbuatan tanpa ada dilandasi niat maka tidak akan memperoleh apa-apa. Nah, sepenting niat dhisik. Masalah piye-piye ini sepenting diniati sing apik sik. Nah, ngono. Nomor 2, bahwasanya niat itu adalah syarat dasar suatu amal. Akan tetapi tanpa berlebihan, yang mana berlebihan tersebut bisa merusak ibadahnya orang yang sedang ibadah. Nah, sing nomor 2 iki contone banyak ya. Contohnya sampean wudu, pas lagi wudu kok ragu-ragu. Nah, aku mau wudu kok rumangsaku tanganku wis nyemplung tapi kok kaya urung tekan siku-siku, baleni meneh wudu, padahal wis tekan rambut, baleni meneh. Baru kuwi baleni meneh wis kanthi rampung wudu, lah rumangsaku mau kok wajahku urung rata, baleni meneh. Lah ngono kuwi lho. Ragu-ragu to mamang sing ndadekne niate kuwi iso rusak. Sidone piye? Sidone baleni niatan meneh. Niat meneh, bar niat meneh wudu meneh, kan ngono terus. Lah, maka tidak boleh berlebihan. Contoh salat barang lah, salat kepengin jiko khusuke dibarengi karo takbiratul ihram, nganti atine urung marem baleni meneh, atine urung marem baleni meneh. Wis sementing niat ning jero ati, dilafatke kuwi hanya untuk mantepne ning jero atine sampean. Ya. Dimantepne ning jero ati. Nah, kuwi dengan cara dilafatkan, nglatihe ngono. Ning jangan berlebihan. Ketika sampean berlebihan, itu bisa merusak ibadahnya orang yang sedang beribadah. Ya contoh kuwi takbiratul ihram, Allahu akbar, niate ora mantep baleni meneh. Allahu akbar, usolli fardhu usolli baleni usolli lah sampai ngono kuwi. Lah itu tidak baik. Jangan berlebihan. Nah, yang nomor 3, sesungguhnya niat itu tempatnya di hati dan melafatkannya itu adalah bid'ah hasanah, bid'ah yang baik. Jadi kok sampean contohnya kok niat ngono kae usolli fardhu zuhri lah ngono kae dilafatkan itu hanya untuk melatih di dalam hati. Sesungguhnya niat itu sing benernya ya diangen-angen ning jero atine sampean. Carane ngangen-angen ya diangen-angen. Lah lafate iku kan lambai mantep ketika sampean niat ning jero ati iso mantep dengan cara dilafatkan. Nek lafatkan kan ning jero atine kira-kira nek lafate kaya ngene diangen-angen lah ngono kuwi lho. Angen-angen itulah yang dinamakan ning jero ati itu dinamakan niat. Nah, ngelatih cara niat ning jero ati ngono kuwi dengan cara dilafatkan gen luwih mantep karepe. Nek kok sampean kur ngucapne asal ngucap tapi ning nggone atine sampean ora karep. Sampean ngucap usolli fardhu ning nggone atine sampean aku ora niat salat zuhur, aku cegehan salat. Kok niate ngono maka salatnya tidak menjadi sah karena sing tempate niat utawa sae niat kuwi ya ning jero ati bukan di lafadznya. Yang nomor 4, wajibnya menghindar dari sifat pamer, ingin didengarkan orang lain, dan amal perbuatan untuk arahan dunia, tujuan dunia. Nah, ya, selagi hal tersebut bisa merusak ibadah. Ojo sampai karena hal tersebut bisa merusak ibadah lah sampean wah aku kepengen niat, kepengen sholat biasane sholat ning apa jenenge ning kamar dhewe bareng ning kono wah enek Pak Yai aku tak pengen ning ngarepe Pak Yai gen disawang gen ketok aku ahli ngibadah. Nah, sampean ngibadahe ale salat ketok khusuk banget padahal ning kamar ale salat biayaan sak karepe dhewe. Obahe nganti ping 20 pas lagi salat lah. Ning ngarepe bareng disawang ning bune nek Pak Yai Pak Gurune ketok langsung dadi khusuk lah ngono-ngono kuwi jenenge tandane pamer.
Aja sampai kaya ngono. Dadi ketika sampean pun di masjid yo dipiye carane khusuk ning nggon ngarepe Pak Yai pun yo khusuk ning jero kamar yo khusuk. Dadi ngono karepe. Ketika sampean kok ngrasa ngene, aja sampai kelakon kaya ngono. Ning sing penting siji, intinya sampean aja sampai kur gara-gara wedi dirungokne wong. Wah aku wedi nek maca Quranku apik, engko dadekne aku riak, aku pengen dirungokne wong liya. Sidone maca Qur'ane dielek-elekke aja sampai ngono. Wah aku wedi ketika yang masjid engko dikira wong ahli ibadah. Lah aja sampai kaya ngono. Masalah riak apa ora kuwi tergantung orang masing-masing. Orang lain tidak bisa menilainya. Ya, riak kuwi sing ngerti mung Gusti Allah karo wong sing nglakoni. Mbok wong iki ketoke krasa pamer padahal wong iki ora pamer, ya iso wae. Ketoke wong kuwi tok wong kemalan temen kok pamer. Padahal asline wong kuwi ora duwe niatan pamer blas, ya ora duwe rasa kepengin riak blas ora ono. Ning sampeyan ngrasane wong pamer lah kuwi maka sing kleru kuwi sampean sing ngira-ngira padahal sing wong sing tersebut tidak pamer sebenarnya. Lah ngono. Pamer kuwi hanya sing mengetahui orang tersebut dan Gusti Allah. Ora usah bahas pamer. Wah, wayah ibadah aku pengen ning masjid ya budal ning masjid malah apik. Masalah pamer urusan keri, penting budal dhisik, nglakoni salat dhisik. Nah, ngono. Nek ora dilatih ngono kuwi lah kapan sampean berkembang? Ora bakal berkembang, ora bakal jamaah walah aku wedi ning masjid dikira pamer, mundur meneh. Ora ning masjid meneh. Lah kan ngono terus. Wah, aku pengen maca Quran, bareng enek koncone langsung Qurane ditutup ora sido ngaji lah. Ora dadi-dadi nek ngono. Tetep butuh maca Quran, maca. Suarane apik, itu apik-apik nih maca Quran pancen kudu suarane apik. Lah ngono lho. Aja sampai menghalang-halangi mung gara-gara wedi pamer. Pamer kuwi dilatih. Nah ngono. Dilatih gen iso ilang. Sepenting aku nglakoni dhisik engko pamer lagi ilang. Aja sampai wedi pamer dhisik bar kuwi malah ora nglakoni. Nah, aja sampai. Sampeyan walaupun awalane sik pamer ora masalah. Dilatih dhisik, alon-alon, boko-boko, kok nek wis ngarajin ibadah ning masjid, bar kuwi nglambe rasa pamer kuwi dihilangi. Nah, carane ngono. Aja ora tau ning masjid wedi nyang masjid gara-gara pamer. Aja sampai. Yang nomor 5, wajibnya bersungguh-sungguh di dalam melatih amal di dalam hati dan berhati-hati di dalamnya. Jadi ngati-ngati ketika sampean niat yo ngati-ngati, nek wis ngati-ngati tenanan wis dadi nembe nglakonine amalku yo sing ngati-ngati. Wis diniati apik, mosok biayaan lah aja sampai kaya ngono. Contone piye sampean niati apik, wah aku arep dolan nyanggone koncoku kono arep silaturahmi, niatku arep njiko silaturahmi. Sampeyan niat wah aku kepengin nyambung duluran. Sampeyan budal ket Pacitan tekan contohnya omahe Solo. Arep nyang Solo. Sampeyan kuwi wis diniati Pacitan kepengin mengikat tali silaturahmi karo dulur sampeyan ben tambah cedhak. Nah, ketika sampeyan wis budal, maka sampeyan perjalanan sampeyan itu terhitung ibadah semua. Tapi ning jerone ibadah ku aja sampai sampeyan biayaan. Lah ujug ning tengah dalan ngerti cewek mandek sidone malah pacaran. Sidone wah aku ngandek malah sidone internetan, ora sida budal kuwi mau. Sidone tekan Solo malah ora nyawone dulure, malah melu ngamen. Ha kan wis malah dadi ra bener. Dadi dikira-kira ketika sampean wis hati-hati tenan, ketika sampean wis nglakoni niate bener, amal perbuate dijogo tenan. Aja sampai kira-kira sak karepe dhewe. Nah, nomor 6, sesungguhnya hijrah berpindah dari negara syirik, negaranya orang kafir, ke negara Islam itu adalah lebih utama-utamanya ibadah. Jadi ketika contohnya penak sampean ning suatu daerah ning kono terusikan, ning kono ke sampean ora iso belajar ilmu agama, kok sampean gelem budal mondok, itu adalah lebih utama-utama ibadah. Jadi sampean iki bener-bener orang pilihan ketika sampean di rumah ning kono omahe sampean cocoron mempelajari ilmu agama itu kurang sekali, sangat kurang, atau kurang memperdalami agamanya masih kurang, kok sampean gelem hijrah padahal sampean omahe adoh-adoh ditinggal wong tuane ket Semarang, berangkat ning pondok ning Pacitan, maka sampean itu lebih utama-utamanya ibadah. Paling apik-apik ibadah ya sampean gelem mondok kuwi apik-apik ibadah. Nah, termasuk hijrah sing paling apik iki hijrah sampean. Lebih utama itu. Soalnya apa ketika sampean di rumah delok koncone iso dolan HP, iso internetan ning pondok wis dikekang. Ketemune karo kanca-kanca kuwi terus, sithik-sithik wajib lalaran, sithik-sithik kudu nambal kitab, sithik-sithik kudu takror.
Lah kuwi pancen cobaane. Mulane diomongke kiai-kiai mbiyen akeh banget sing ngomongke bahwasanya pondok pesantren itu adalah penjara suci. Ya. Ora bakal wonge kuwi penake ngomong ning pondok asal tenanan ora bakal rusak. Nah, penake ngomong ngono. Selagi wonge ora nglanggar peraturan. Sampeyan wis tenanan ning niate ket omah sekolah mondok ado-ado hijrah ket Semarang, omahe sampeyan Semarang contoh, budal ning Pacitan niate mondok wis apik. Lah ngene nggon jerone pondok kuwi mau niate wis dadi karek amal perbuatane sampeyan ning jero pondok diati-ati, ya aja sampai nglakoni sing nglanggar peraturan, aja sampai dikeluarkan dari pondok, aja sampai nggawe pegel gurune. Lah sampai kaya ngono kuwi sampeyan kok iso sampai menimbulkan hal-hal tersebut, maka sampeyan kuwi berarti niate wis bener, wis ngati-ngati ngibadahi atau amal perbuatane wis bener-bener tenan apik. Lah berarti sampai niate saiki wis entuk karek ngerampung nih. Pokoknya sampai sudah aliyah tinggal 2 tahun lagi lulus. Jadi sampai sampai iki kudune ndang ati-ati tenan aku kepengin iso njaga pondokku. Aku pengen iso njaga nama wong tuaku, aku nggawa jeneng pondokku. Nah, jadi sampean kudu ngati-ngati tenan atau tenanan-tenan ya an ning pondok ben manfaat ilmune lan sekabehane gitu. Iling to pengendikane Mbah Yai mbiyen. Rusake santri kuwi mergo kakean nglanggar peraturan. Nah, sampeyan utawa kepengin ilmune manfaat barokah ya kuwi carane aja kakean nglanggar peraturan. Wis, kowe diseneng-senengke sing kirane mubah ning jero pondok. Sing kirane mubah ning jero pondok apa? Iki wektune bal-balan, iki wayahe senggang oleh ngene, ya ngene iki seneng-seneng no pisan. Nongkronge dimarem-maremke. Tapi ketika masuk ya kudu masuk. Ketika sesuk wayahe sekolah ya kudu sekolah. Wayahe sinau ya kudu sinau. Wayahe ngaji kudu ngajian ngono. Wae dolanan dimarem-maremke aja sampai wae dolanan malah tinggal sinau terus. Nah, iki ndak niatine sampean dadi raih kelas. Latihane kelas ngono kuwi. Diseneng-senengke. Pokoke perkara sing mubah, sing oleh, mubah kuwi sing oleh. Kuwi seneng-seneng terus. Nah, diseneng dimarem-maremke. Ben ora kaken jeratan ketika sampean sithik-sithik ora perkarane abot, perkara ra entuk sampean melulu kurang ngono kuwi terus sithik-sithik haram sithik haram, maka sithik suwe-suwe sampean ketika sampean kuwi atine wis ngrunjel banget ora mengkon perkara sing mubah sing dilakoni, perkara kabeh haram sampean lakoni. Nah, carane gen ora terjerumus pada suatu sing kemaksiatan kuwi gawe seneng perkara sing mubah. Nah, sing gawe mubah kuwi mau perkara sing oleh kuwi mau sing tidak melanggar syariat kuwi diseneng-senengke dimaremke. Guyon-guyon aja kek kur meneng wae. Kaken guyon gaya atine atos ya aja ngono. Guyon kuwi salah satu duwehne rasa, nduduhne rasa bahwasanya urip iki nah, penake ngomong ngrasa piye ya? Ngrasa bener-bener nikmati urip iki. Iki lho kersane Gusti Allah kaya ngene, tak manfaatke kaya ngene. Aku seneng karo iki entah lagi dicoba entah ngene, aku atiku seneng. Aku ridho karo kersane Gusti Allah. Dituduhne dengan guyonan. Sebenarnya ya guyone aja nemen-nemen banget nganti guyon cekakaan nganti ora mandeke ya dikira edan. Sepantasnya. Nah, alhamdulillah ya, wes iki. Nanti setelah ini tinggal sesi tanya jawab. Nah, tanya jawab kok gampang. Sepenting model pembelajaran saya seperti ini. Besok-besok juga akan seperti ini. Kok nek ketika sampean wis ning pondok utawa sampean iso tuku kitabe online, dikirim online ke pondok ya ora apa-apa, dimaknani. Ya. Dadi kan ra nambale kakean sok men. Soale ujian ya nambale akeh bakalan enek. Sampean kur mengandalkan ngrungokne omonganku tok iki. Ora ditambal kitabe. Pon wawam swaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.